itu juga muncul. Kok sawi aku gak ditok-tok. Informasinya dari penonton. Broden kok orang ndang metu-metu yo. Kok suwi banget yo metune. Nah, saiki gantian gilirane sing tok karepake. Aku nganti pengen metu dhewe ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Selamat tahun baru. Muga-muga tahun iki luwih apik saka tahun sing wis-wis ya Bos ya. Harapan sampean kali kula panjenengan muga-muga tetep sehat. Amin. Tetep waras. Amin. Duit akeh. Amin. Rumah tangga lancar ya Bos ya. Oke, bersama dengan Sapitri Putro. Wah, malu jalanan Bos. Pokoknya aku ora dadi ngono ya. Oke, bersama dengan didukung oleh Sapitri Putro. Kenting Audio. Sound sistemnya Kenting Pro Audio. Tulung Agung dhewe, Bos. Tulung Agung dong. Metal, Bos. Monggo, yuk. Sapitri. Sing ning pinggir pantai kono. Hati-hati, Bos. Ombake gede. Hoya. Rano telung taun nggonmu dadi presiden dipaksa mudhun parlemen. Jarene kasus ning ora ono nyatani. Dadi lawan politik orde baru. Dadi korban awisi reformis palsu. Adat-adat netram ananging ngerti batin. Ati kucing ati aku. LSM apa partai ormas apa mungkin sing paling tumindahi.
piye batinmu andi kucing anting lesen apa partai ormas apa mung ngerti sing penting tumindaki